Ing pucuking mangsa ketiga menika kadang taning lalat dan taruban palpapang Bantul tesih saged nanam pantun sinau sagedhah so nenggo giliran toya irigasi. Tanaman pantun ingkang dipuntanem dening daliman warga saking taruban Palbabang Bantul menika umuripun sampun 3 dhasanan dinten. Sinau sagedipun so tanem ing pucuking mangsa ketiga ewa semanten tanaman pantunipun ugi katingal subur. kawantenan menika jalanan lahan pesapinani pun caket kalian ilen ilen irigasi saking Le dawo. Taliman meratlaakken bilih lahan tetanani pun menika pikantuk jatah toyo irigasi seminggu kaping sepisan inggih menika ing saben dinten kemis. Miturut Taliman, pembagening toyo saben minggu sepisan menika Satosipun ugi kap ta kirang. Langkung-langkung kadang tani ingkanglahhanipun radi tepi saking ilen-ilen irigasi lepen towo. Nguningani pilih kabetan toyo irigasi kacekapan jalaran ngepasi giliranipun piambai pun enggal-enggal ngeresi suket utawi gulma engkang tuwo englahan lahan mawitipun osrok Kirang nak, mau so ketigo kirang Mereka sih kaya pundi toyo ini pun? Pendowo Kaya pendowo Kaya okay. pendong ya pak? Iya okay. Ini saya getikan tuan jalan saya bentin-bentin pak? Pendak malam kemis Menawis kedai kedhaipun ya ape se seminggu niku ping kalih niku cocok e enak rene ing mangsa tanem menika teliman nanem pantun varietasi tuba gendit sarto impari kauningono jalaran saben taunipun ing laladan menika toyanipun tansah kecukapan kadang tani saged nanem pantun ambal kaping 3